Nyandi Livi ini. Biasanya katanya maghrib ini teko. Ngomongnya ambil aku, kowe kerja walesian. Mari patrol sahur iku ya. Iya, tapi minggu. Iki arek. Tekan ndi? Dirasani dawa semur yang dulu kan. Umure. Umure titik ae. Teko rumah sakit dijak nyambangi. Siapa? Anu iki lho, ono Dulur semua? Duduk. Siapa? Tunggu. Duduk iki. Tonggo tadi. Aku iki dolanan kancaku, tanggane kancaku. Oh, Lah apa? aku kate ditinggal nang rumah sakit ya mana-mana ya budal Barang, sekalian Bang. cangkruk ya. Tutuk kono iku wong ngelucu wong. Oh lho, kok iso ono loro lucu. Ya mergo iki, apa iku jenenge? Disambangi wong akeh. Ya, Seneng mu ya dengan ya. Iya, tangga-tanggane tambah dinemen-nemen ngono. oh diparah-parahno ngono. Moro kuwaget ya. Jenenge keluargane ya aku dhewe ya bingung pisan. Moro-moro ngene kejang-kejang ngene. Kejut-kejut ngono. Iya, lawayu kabeh nang nggone perawat iki. Ndi ayen nah. Loh, apa? Duduk jarene. Bingung wong akeh, ya wis, wong maro-maro perawate iku anu. Loh, apa iku? Apa rek iku mlayu? Krek nyene kate. Loh, maling. Maling cak. Ndak mulai aku. Ampun dah. Sik. Aku koyo tau ro arek iki aku. Oh, iki koncone maling sih iki cekel iku. Koncoan. Loro dah. Iya dah. Patene malah iki ya. Ojo dah ampun dah. Bercoba. Ampun dah. Dah iya. Nyalong setrika kon. Dudu tak kabel tak. Lah iku. Lo kabelnya mau tak tarik. Terus Ya setrika kantut. ya kok Aduh dah ya udah ampun. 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 tolong golekno anu kabel ae, golek kabel. Oh iya, dinyosno ae. Ojo tak panas dah. Ampun dah. Ojo dah. Loro dah. Lambene iku cak strikon cak. Ampun. Tak golekno kabel sih. Apa kok nyekel Ojo panas dah. Ojo tak panas. tak golekno kabel. Jenenge kabel. Panas dah. Ojo. Ampun dah. Maling. Gila. Enak iki. Oleh. Enak iki. Ampun dah. Aku nyelang tak kupinge ya. Lah cek ndak luset kupinge. Iya. Ampun. Kene. Pokok aku iki ono gambange. Mas iki raine baru ketok raine. Lho, kok raine baru ketok. Ampun dah. Tangan mata. Kupinge. Ucul maneh rek. Meneh bos. Cepet tak kuber. Jasik. Gila om masih mau. Cepet temen bede sih. Nang ndi arek iki yo? Rono ta? Rono maling. Loh, Rono. Iya. Ya apa enak iki? Nggak ngerti. Rono, Mas. Abang aku. Apa kau rek? Kok nggak Jarno wis. Perayaan sih maling. Aku udah kuat iki. Wis, jarno wis. Boleh mau belayu tok. Iki yo mang setrika sopo ya? Balik nang. Balik dibalekno nang ndi? Lah sing duwe anu iki. Seturume durung tak balekno. Iya, kabel balekno ae. Iya, balekno sih ae. Balik kabeh sih. Bule. Balekno kabel bule. Loh, iki. Wah, iki. Nek saiki. Ayo setelkan. Setelkan be. Setelkan be. Dari sebelah iki kene wis. Setrika itu kon blas semua. Wes adem istri kowe. Selamat.
Selamat. Suwun rek yo. Wis delok Ruwo TV. Ojo lali subscribe, komen, and support selalu. Kita mengucapkan buat umat Islam minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya, Cak, iya. Nyalong setrika kon. Dudu, Cak, kabel, Cak. Nek iku. Loh, kabelnya mau tak tarik. Terus Ya setrika kantut, Cak.